Ya, selamat pagi. Masih dengan saya Nisa, ibu penjual bunga di tanaman hias di Islamic Center. Kita akan coba mewawancarainya untuk mengenai pendapat tentang gempa Donggala, Sigi, dan Palu. Sebelumnya dengan ibu siapa? Ibu Saeli dari Gandasuli, Brebes, Jalan Setiabudi. Ibu di sini jualan apa, Bu? Jualan tanaman hias. Oh ya, Ibu gimana menurut Ibu pendapat Ibu tentang bencana di Sigi? Pendapatnya gimana? Ceritakan yang Ibu tahu. Boleh? Saya tiap malam semenjak itu nggak pernah tidur. Nggak pernah tidur, selalu lihat tiap malam nggak tidur, tidurnya siang. Soalnya saya merasa tergugah sekali hatinya, tapi saya udah tua, pengen menolong sekali. Sangat mengerikan, sangat mengerikan, sangat mengerikan. Medeni nemen, melasi nemen. Pokoknya wong kana. Aku ora tega pengen niliki mana ora bisa. Wong aku wis tua, pengennya nolongi, tapi ora bisa. Melasi nemen. Bantuan bae suwe nemen tekane. 3 dina durung ana sing teka. Ibu ngerti sing ngendi bantuan tekane suwe? Yang ngerti sing TV, sing Kompas. Breaking news. Iya, ngerti ini saben bengi sampai esuk sampai kenawan nonton terus. Iya, ora adang, ora masak, sing penting deleng TV neng Palu. Melasi, Melasine kepriben, Bu? Melasane kan wong kan dileles danjing nang bumi. Diangkat danjing nang bumi terus, danjing nang bumi terus digulung-gulung. Terus omahe manjing kabeh. Sing esi Manjing kabeh, manjing apa kowe? Manjing bumi, metune lumpur. Terus sing esi ana hotel Meskiur tok, Mercure. Mercure. Iya, Mercure. Terus hotel Rio Rio wis hancur. Terus hotel sijine maning apa ya? Sijine maning wis hancur maning. Terus bantuannya suwe nemen ora teka-teka. Wong Bantuan ndi sing suwe? Sing suwe sing ya sing Indonesia karo sing luar negeri. Tapi saiki mulai lagi bengi karo wingi wis teka kabeh sing 28 negara. Tapi Negara ndi bae? Negara Amerika, Australia, Jepang, terus Inggris, terus Arab Saudi. Sing anu kayak arane kayak sih presiden, anu apa ya arane Raja Salman, balane Pak Jokowi. Kan arane iya balane Pak Jokowi. Sampean kenal Raja Salman? Ngerti. Soalnya lagi Pak Karno gemen lagi aku cilik ana Raja Salman. Tapi lagi barang presiden pirang-pirang laka tembeki ana barang presiden Jokowi ana kue presiden ana Raja Salman maning tembe kenal berarti balane Pak Jokowi. Lamun gemen kan laka sing awit Pak Harto sampai lain-lainnya langka sing kenal. Seliyane Raja Salman, negara Arab, negara ndi bae sing sampean ngerti? Sing nehi bantuan. Negara Jepang, terus Inggris, terus Australia, terus apa maning ya? Malaysia. Oh, dikit. Malaysia. Terus, oh, sih Bu, aja ganggu. Lagi mlebu TV ya, Bu ya? Iya. Terus sing Indonesia wis teka, tapi sing luar negeri juga teka, pada baik. Begitu teka teka kabeh, tapi ana sing durung kesentuh sampai nang Donggala. Donggala, Iya, Donggala tuh. kowe kepriben kana keadaane? Oh, melasi. Sing alhamdulillah aku seneng bersyukur nemen sing lahiran ning kapal kapal sing terapung karo rumah sakit. Kapal Indonesia sing angkatan laut hebat bisa nulungi wong lahiran, aku seneng nemen. Aku bangga nemen, aku wis nangis terus saben dina. Melasi aku ora tega. Aku pengen nolongin, pengen nolongin aku wong ora duwe susah, ora bisa mana. Tapi piben sih hati aku merasa sedih, sedih nemen, Pak. Cepet-cepet lah. Dong ini, kowe Brebes ngain sumbangan mana? Secepet teh. Apa pemerintahnya? Pemerintah Bu Ida, Oh, Bu Ida. Ida Priyanti. Sebenarnya Bu Ida, Bu. Secepetnya, Bu, Ibu ke sana, Bu. Kan Ibu punya uang banyak kok. Anaknya orang yang punya bis orang nomor satu di Brebes. Dengan Ibu ke sana, Bu. Nengok sana, bantu itu yang di atas gunung tuh. Belum kesentuh, Bu, sama bantuan kasihan. Setiap malam, Bu, nggak tidur. Sampai saya sakit, mata saya sampai bengkak semua. Ngeliatin TV terus di Palu. Palu Donggala, terus itu. Satunya apa ya, kan ada tiga yang itu parlemen. Tuh. Sigi. Sigi, ya Sigi, Palu, terus Donggala. Ya telu, bener. Aku kue wis ora tau turu, Bu, melasi sampai aku meriang. Aku kan nyami anake. Dang bengi ora turu, TV sewengi-sewengi. Kan melasi, Bu, aku balik sing Cirebon malam Jumat, deg ndeleng TV, wuru-wuru kayak kue, Bu. Ya Allah, ya Rasulullah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad. Aceh kembali. Aceh wis tak tulis nang lawange omahku, Bu, ora percaya tiliki omahku sana tulisane. Tak tulis 26 ada tanggal tahun 2004 wis ana Aceh tak tulis ki ana maning. Ya Allah, melasi temenan. Dongane kue, Bu, engko sing wis kegulung-gulung lumpur kue aja digawe omah, Bu. Kongon pada pindah bae. Pesene jenengan do pemerintah Brebes, Bu Ida, tentang bencana Palu kue kepriben? Ibune segera mana oh? Apa? Ibu Ida. Kan orang nomor satu di Brebes. Kaya lagi, orang kaya kok. Kalau saya seperti Bu Ida, saya ke sana oh, bawa apa, Bu, apa wis. Misalnya satu truk apa sepira, kan ada pesawatnya oh, nanti diantar sampai ke sono. Misalnya mana ke kepriben, alasannya apa? Nyumbang. Nyumbang. Ya iyalah, melasi oh. Serta ngono ya. Ya bela sungkawa. Kan banyak yang mati oh, banyak yang meninggal loh. Sing mati akeh nemen, Mas, sing Pira, cuman sampean ngerti pira? Sing ngerti 2426 lagi bengi. Wis 2000 luwih, durung sing kependem, durung sing ilang, durung sing nang rumah sakit. Ayo, akeh nemen anjuk 5000 luwih. Eh, uwong oh. Nah, terus pesene sampean do warga Brebes iki kan do bupatine. Iya. Warga Brebes ki pesene sampean apa? Pada sing hati-hati, soalnya Brebes kan pereke laut. Bokan pas ketiban kayak kue melayu bae. Sing penting anak putune mbok keluargane diselametna. Miki kan pesene jenengan untuk pemerintah Brebes ya, tanggapannya untuk bencana di Palu. Nah, dari jenengan pesene jenengan untuk masyarakat Brebes ya, kue untuk bencana Palu kue kepriben pesene? Ya pesene ya pada nyumbang lah. Secuil-cuil mbok apa semampune, seikhlasnya, melas dibantu. Kan dia juga manusia kan, sesama kita. Pada kayak aku umat manusia ya kudu dibantu melas, ora ketang elak-elakane 500 perak lah arane wong-wong Jawa, wong orang duwe temenan dibantu melas. Soalnya kayak juga susah. Luwih susah sing aku tak keluargane misalnya butuh nang Brebes. Lah sing nang kana enteng kabeh lah, bocah sing cilik be nggak toli Jokowi bae ya luk melu lah, kasapa-sapa lah sing dikintili keluargane langka pang melu sapa. Untuk saiki ya sing terbaru sing sampean ngerti tentang bencana kana kayak kepriben kondisine? Anak-anak. Sing sampean ngerti ya tentang bencana ning kana, ning Palu, ning Donggala kue kondisi saiki ke kepriben sing sampean ngerti. Terus sampean oleh informasi tentang kue sing sapa? Sing TV Kompas, sing TV Kompas, terus jembatan kuning kayak antara penghubung Donggala dengan itu be ambruk, Mas. Jembatan kuning loh sing dibangun. Mana kena wis harusnya dibangun-bangun kue lah, wong wis kena kayak kue aja digawe maning, suka nggo gawe kena umahe masyarakat sing pada umahe ilang bae digawe kena ning dhuwur gunung bu apa melas teli gawe negara maning, gawe Sing gawe negara maning. Gawe pemerintah. Gawe negara maning maksudnya kepriben? Gawe desa maning ngono lho. Maksudnya gawe desa maning kepriben? Iya, gawe ya maning, lokasi maning sing kaya desa ana pasare ana apane ngono lho. Endah masyarakatnya wis nang kono ora eling-eling tanah kowe maning. Ya. Aku pan takon kayak kayaknya sampean sebagai warga Brebes kayak wawasannya luas, ya wawasannya luas. Kayak aku pan takon kayak kalau jenengan sampean ngerti ora sing ngarane bencana alam kue kan geger-gegere ya, geger-gegere ning TV kan akeh sing pada ngomong kue bencana Donggala karo Palu kue eben pemerintah kayak menetapkan bencana kue sebagai bencana nasional. Sampean ngerti beli sing arane di pemerintah menetapkan sebagai bencana nasional kue apa? Ya endah wong luar negeri pada ngein no. Dadi nek oleh sumbangan sing luar negeri jare aku sing ora sekolah. Iya. Sampai sekolahnya lulusan apa? Kelas 3 SD. SD. SD Gemien, jamane Pak Karno presidennya. Umurnya pira? Aku wis 63. Lah, miki berarti sampean ngomong berarti pemerintah Indonesia berarti perlu ya menetapkan Palu karo Donggala sebagai bencana nasional. Perlu, perlu ora? Ya perlulah, wong kaya kan nemen lah sih ngungkuli Aceh oh. Yen Aceh kan lah kan lumpure. Lah, kowe wong digiles-giles lumpur ya mati lah. Ora bisa njaluk tolong-tolong nang endi, sing nang jerone bangunan kambrukan be kaya kan nemen. Wis dadi mayit, wis dadi dijunjung wadai plastik, wis mlempuruk. Mana wis kaya anu, kaya jarit teles didadekna siji. Miring oh, mbok gotonge mana dikubur masal lo ya. Aku saben bengi weruh sih. Iya. Aja lah, kalau lagi dilakon ya aja nglayani yo. Ah, iya, terus, terus. Wis. Lah, miki jarene alasane berarti sampai setuju ya bahwa ke ditetapkan sebagai bencana nasional dengan alasannya supaya negara-negara luar negeri ke membantu. Ya, Lah, iyalah. Ke kan berarti ora sih ditetapkan sebagai bencana nasional, tapi buktinya kan negara-negara liya membantu. Kowe kepriben? Ya bener lah, wong kae tapi negara liya kan takon disit. Gelem dibantu ora? Barang anu Karo sapa? Ya karo pemerintah oh, mestine nang sing nang dhuwur Jokowi oh ble. Barang anu ditampani ya berarti gelem oh. Orang nglayani, Bu. Atang ora gelem kan ora bakalan ditampani bantuan. Sing Amerika ke nemen oh ngaine. Negara Inggris. Oke, Miki wis ngalor ngidul ya bicara tentang kontribusine masyarakat Brebes, pemerintah Brebes, pemerintah Indonesia, kosi luar negeri, ke wawasannya sampai luar biasa. Lah, saiki nyong pan takon, untuk bencana Palu Brebes kiye, kontribusine sampean ke kepriben? Pan apa? Brebes lah ke bencana. Ora kudu Brebes, untuk Palu kiye. Oh, Palu. Iya. Ya kan bencana sing luar biasa oh. Ngungkuli Aceh. Maksudnya kayak kiye, luar negeri kan nein bantuan ya kan, pemerintah Indonesia juga nein bantuan, masyarakat nein bantuan, sampean wis nein bantuan durung? Wis, 2000, wong duwite laka. Oh iya, bagus. Iya, 2000. Betul miki 1000. Arane walaupun 2000 aja dideleng 2000 ne, tapi keikhlasannya ya, Bu. Wingi 5000 lagi balik sing Cirebon. Ari ana duit ndolo nang bocah sekolah sih ana tulisane. Angger laka tulisane aku ngomong kok tetep jujur mana ya onong secuil bapak onong welas. Kan melasi, Mas, ning kana wong pada ngelih. Sampai 3 dina 3 bengi ora mangan piben ayo. Oh iya lah, lah sing tuli peteng griyang sing TV. Gelap gulita enggak.